Jare sampean mindu. Ora, arek aku rek mindu ora apa. Ora sik nobat kuwi lho. Wong kempro iku lemas tok. Ketahe mbok. Iku lemas tok. Mau nge-serve dewe aku lagi an mau mandek? Enggak mau ngurung gak ngalih mbak. Apa? Mana sanggup dolanan, Mbok? Coba sing loro iku. Maruki. Mana sak ambrek-ambrek yo enak tunggu. Jangan sangat tetep. Iki lak koretan. Teru-teru. Iki nggo ngombe obat kok. Turu kok iso ngono. Nggak ngelempok. Oh, banyaknya nanti ya? Yang kukukono mbak turi ini nggak ngelempok. Aku ngelempok. Ngeliatiku ngeliatin ngonanya gak usah anu. Enggak. Ini bangun bulan ya. Ada brandnya ama. Halo, nyuplus lombok kau ni. Mau bumi bumi. Lombok eman kau we nyambel. Lombok eman mahal. Iku di awan iku sampaian si nyokot siti lombok. Pedas. Ini enggak we jam lola. Eh? Kalau ni aku tak sedar mahu. Aduh. Sampai bengi aja enak, risau lho. Enaknya ini lumpia, Surabaya. Ini 15.